yuk. Karangan sekat original.
ya ha ya iya yo ya pandirpan lu mada absen aus yuk jadilah karangan sekuat Allah iya karangan sekuat original Amelia Nandika ijo aja diundui ijo aja diundui wong sing ora kurang sing duwe bojo ayo dirusui tukang ngeker dan matane keranjang ijo godhonge karo ijo godhonge karo kuning tapi gedhe ora ngono mas aku ra kira jebul kowe ana sing nyate Dalan gunung kok lunyu temen Dalan gunung kok lunyu temen Sesuk sore tak urukane Prawan gunung kok ayu temen Sesuk sore tak paranane abang maneh ora lanturu abang maneh ora lanturu wong sing dijalure putih bujang maneh ora gluyuru sing duwe bojo ora tau mulih Iki rendeng apa ketika Iki rendeng apa ketika Kodong jalan kok ombo-ombo Ngaturi sugeng para pamirsa Monggo pinela lenggah sakeco Aus woi lah aus
Hoi. Ah. Ya. Hoi. Yo. So. Lah. Yo. Woi. Cas. HI. Hoi. Ayo. Yo. Pada satria maju. Yo. Woi. Yo ya. Oi. Yo ya. Hoi. Ya. Oh ya. Hoi. Hoi. Ya. Sang Senopati maju mamang arisan Tatya Bala kanthi hanite turangga Karangan squad original. Enak ya diamel. Asoy.
H E